Topeng Waja sakmenika nglonthok saking pasuryanipun Rai Gatotkaca pramila boten saged dipun campani menapa kemawon menawi boten ngagem kunduripun wangsulipun nenggih Topeng Waja mbuh redhep pakune tiwas kebeneran. Kados pundi Kang Mas? Dina iki persajan wae. Mumpung Gatotkaca nandhang lelara. Dina iki tak jaluk Wahyu Senopati. Yen Wahyu Senopati gelem mbok wilake kanggo kadangmu Trajutresna iki Gatotkaca bakal walya jati temah nirmala. Waduh, nyuwun pangapunten. Kula mboten saged ngulungaken Wahyu Senopati awit menika wahyunipun para Jawata ingkang badhe dipun tedhaken dhateng kadang kula Yai Gatotkaca. Pramila samya menawi paduka mboten badhe ngusadani menapa mbiyantu kadang kula. Kula suwun kedah wangsul kemawon dhateng Trajutresna. Wela damen son jalak perkara iki marganing patimu. Dlandak. Telun. Moli. Ro. Dadat. Dang. Dang.